Kalau nuwun dhumateng sagung para bini sepuh mandhapipun dhumateng kula lan panjenengan sami, monggo sesarengan kula dherekaken memuji dhumateng Gusti ingkang Maha Suci, memuji dhumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi-mugi adicara pawiwahan ingkang sampun kawiwitan sakawit dumugi samenika mugi pikantuk rahayu wilujeng nir ing sambikala. Monggo temu manten Gagrak Surakarta dipun wiwiti. Mbok bilih anggen kula matur mangke benten sakawit basa Jawa menika enten undak-undakanipun. Dados mbok bilih kirang pas kula nyuwun pangapunten. Risang Mahayekti sawusing suweti mungguing pacraban dangu aningali wijiling sasangka saking graning wukir karnantia sira alona ngandika binarung gending puspa warna. Sing dalu gumantining raina jemedule Sang Hyang Pertanggapati ya Sang Hyang Surya saking bang wetan angok-angokane Cakrawala kang dedel wiadi madangi jagat lan seisine nadyan kalingan mega sarta gunung-gunung parandene padang ketrawangan ngantos dumugi pademangan hadiningrat kalamun ana mendung kang tumiyong sumilak tumiba sak telenge segara arisa juga wonten tikaing Gusti ingkang sinung asma Bapa sarta sekalian garwa Ibu Sunarni ingkang sampun ngentas pitulus nembe kalampahan satataning negari sampun kacathet wonten ing kantor urusan agama Pademangan. Dene satataning agami ingkang rinasuk ijab kabul jangkep kaseksenan ingkang sami angrawuhi dening sak tatane adat piadatan Gagrak Surakarta Haningrat nembe kapurwakan mijil saking Pati Busanarsa risang penganten kenya ngagem-ageman pating galebyar pating calorot pindha asesiring gemingsir papan Cinandra mimba Betari tedhak ing Arcapada kulit kuning temu giring bangkean tawon kemit jangga mangulan-ulan pundak trajumas asta hanggandewa pinentang rambut mak kembang bakung mawi cunduk mentul alis jelarit grono blangir kedepe ndamar kebaratan lambe jambe sinigar wajane miji timun kalamun ngandika telemak klemek damel kangening pun raka garwa siaga ing ganti sampun miyos mijil saking Busanarsa hamapak ingkang garwa
lenggah wonten satinggil kursi gading mancik dampar kencana lenggah anggegana raras kalamun sampun antuk cecala bilih ingkang garwa badhe rawuh pramila pasrah dumateng Gusti ingkang Maha Agung sepisan kinanthi jodho datan ginggang kalamun dereng dumugi ing delahan acecala ingkang garwa sampun lengser saking panti palereman sirep gending Puspawarna kepada segenap para hadirin khususnya generasi muda. Yang pertama disebut mijil, artinya siap untuk menerima suami hadir. Jadi kalau dipandang dari pembicaraan atau kata-kata, setiap suami pergi waktunya datang, istri harus siap dalam keadaan baik. Ini adalah yang disebut mijil. Acara selanjutnya adalah temu manten. Temu manten binarung gending Sri Nalendra. Oh, mohon maaf. Kodong. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumadining kodrat saking kersane Gusti Allah kang ngakarya jagat nalika semono titahing Gusti kang samiya asung pakurmatan hanalene talining tresna lair terus ing batin ingkang sinebat jejodohan jroning rasa terna lair terus ing batin wis kawuryan risang penganten kenya telah risang penganten kaku kang samiya panggih saya cedhak saya cetha saya caket saya ngalela denya sami lumaksana saya caket paguting netra kang sami hanglawe astane ingkang sinebat balangan gantal menapa kakang damel galangan gantal suruh ketemu rosik tinangsulan tali wenang ingkang awarni seta suruh kalamun dinulu lumah lan kurpe beda rupane ananging kalamun ginigit padha rasane sanepane jalma ingkang sawiji putri ingkang sajuga putra ketemu padha rasane nemokke sejatine urip risang penganten kakung mapan tiga prek ajur sakala pecah ing bantala sinebat midak wiji dadi risang penganten kenya dupi han priksani wis kantar-kantar sekar setaman ya sekar triwarna sekar pancawarna ya sekar saptawarna ingkang kangge hangkresiki samparinipun raka garwa
resik ing lair resik ing batin Datanana ujar kelingganata ketalipan sasi ketalipan dina sageta sah sinampurna sampun paripurna denya resik samparanipun raka garwa risang penganten kenya semembah sumunu hamari kelu junjung derajate wanita jejer semanding kaya dene Mimi lan Mintuna gage-gage pun ibu badhe hamaringi dedaharan ingkang senebat dahar klimak utawi dahar wekas eling-eling nalika semana kaico-ico kaya dening manuk kadulang-dulang kaya dening tilang ngalor digendong ngidul digandeng sinengkelit kaya dening arit wis ngakir ing dewasa pinaringan jodoh sarta garwa ingkang dados sisianipun ing jroning pangajap ingkang putra putri sampun ngantos ngandhang boten pikantuk tamba mugi dulangan menika ingkang sinebat tulangan wekas dene ingkang bapa ugi maringi unjukan ingkang dipun damel unjukan tirta wening jroning pangajap wening ing pikir wening ing sir wening ing penggalih dadi siji dadi tekate gumulunge wong urip brayan ana ing alam donya aja pati-pati pisah kalamun dereng dipisah kalih sing damel gesang ugi ibu ingkang saking manten putra ugi amaringi dedaharan ingkang sami pun ugi bapa semanten ugi padha tresnane padha sayange datan dibeda-bedake antarane putra mantu lan putra pribadi sampun meh paripurna pun bapa sarta arsa siaga ing gati badhe anyindur Sri penganten jroning sindur binarung gending Sri Nalendra Sri Subhamanggala siaga ing gati ingkang damel hamrat damar marga tindake Sri penganten kalamun dinulu tindake Sri penganten ingkang kabopong karoyong kasindur krobongan dening bapa lan biyongipun tindake gliak-gliak papan wiyar katingal rupak bebasan ingkang tebih samiya mangklung ingkang celak samiya tumiyung samiya asok glondong pengareng-areng ya glondonge ya arenge minangkani kangge bebakalan nggih sami lelumban wonten samudraning brayan
sinten to ingkang sinaraya dados Sri Subo Manggala piyai ingkang dedeg piadeke berbudi bawa leksana tatah tanggel dumugi ing ngendon pun Bapa Sarta hamaringi patuladan ing madya mangun karsa ing ngarsa sung tulodo tut wuri handayani nulat sarira hangrasa wani lila legawa kalamun sampun dumugi ing tapel wates Sri Subo Manggala wis prapteng ing unggian sumunu hamari kelu pasrah dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa anglenggahaken bapa manten ingkang arsa nimbang Sri penganten kakung lenggah wonten jengku isih kanan ingkang pawestri lenggah wonten jengku sisih kering dipun timbang babat bibit bobot bebet tanpa beda-bedakake padha abote padha sayangi padha tresnani boten hambetake putra pribadi dalah putra mantu sampun paripurna ndenya limbang pun Bapa Sarta anggujeng pamedangan badhe anglenggahaken Sri penganten dipun lenggahaken lenggah wonten satinggil kursi gading mancik dampar kenyonto winantu sagung para tamu ingkang rawuh pawiwahan ingkang sami badhe asung donga lan pangestu kadhi mocap bismillah katetek lenggah saknalika rukun sepisan nganti selawase sasampunipun lenggah pun Bapa Sarta arsa nyuwun dumateng ingkang Maha Kuwasa kanthi mocap boten kedal ing lisan namun kandhek ing jangga kocapipun Allahumma taflana buwabal khair wa abwabal barokah wa abwabal nikmah wa abwabal sehat wa abwabal selamat wa abwabal rizki wa abwal makfirah wa abwabal jannah birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin satata lenggah dupi pirsa bilih pisan sampun rawuh Pak Sarta badhe mapak pisan dipun papak jawat asta sarta ngaturaken kasugengan diaturi lenggah wonten kursi sisih kiring tindake lere-lere kadya sima lupa lenggah kursi sisih kiring pun Bapa Sarta sarimbit garwa dados pengimbang badhe lenggah wonten kursi sisih kanan eling-eling nalika semana Pak Sarta dalah Bu Sarta ugi sami dados manten ingkang ngetrahaken putra pawestri candhaipun
adicara kacar kucur. Kacar kucur wong liya dadi sedulur, wong liya dadi batur. Uripe makmur turune neng kasur. Gunakaya pala pendem, pala gantung, pala kesampar, pala kang gumantung. Sinuntak sok glogok minangka kangge sesimbol Gunakaya ingkang kangge anyukupi betanipun saben dinten, boten wonten ingkang dipun singetaken. Sampun cekap denipun nyuntak Gunakaya sowan dumateng ibu kandung. Badhe nitepaken dununge kacar kucur minangka dados gantining banyu susu. Ibu kula nitip wujude kacar kucur kangge kabetan saben dinten. Mugi-mugi turah kasimpen wonten saklebeting genthong pendaringan. Sampun paripurna ndenya kacar kucur sri penganten wangsul lenggas. Anglenggahi kursi gading jejer semanding kalian kenroko garwa badhe angklampahi sungkem. Kepada segenap para pemerhati, saya ulangi, kepada segenap pemerhati, acara sungkem ini merupakan acara yang sakral karena sendal atau sepatu harus dilepas, keris atau pusaka juga dilepas karena orang tua adalah sesembahan. Orang tua yang menjadikan kita hidup, karena tanpa orang tua kita tidak ada. Maka kita menghadap kepada orang tua bukan hanya menghargai, tapi diri kita harus disesuaikan. Di dalam sungkem ada tembang pucung. Kangka tulung katresnan ingkang satuhu rumeseping rasa bebasan sebaya pati katresnane kang lagian tuk ngestu. Antara bapak ibu kandung dan bapak ibu mertua harus diperlakukan adil atau sama. Setelah menghadap kepada bapak atau ibu mertua, tapi juga bapak ibu sendiri harus diimbangkan. Ilmu iku kalakone kanthi laku kaseklah wan kas
tegese kas nyantosane Setya Putya pangekesing dur angkara. Bapak Ibu dua-duanya telah disungkemi, maka kembali kepada kursi pelaminan melanjutkan acara berikutnya. Gitu, Pak. Iya, penuh. Sini aja. Selanjutnya adalah saling memberikan suapan. Namun sebelum sama-sama makan, ingat kepada rezeki yang telah diberikan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ya Allah, berkahi kami dari rezeki yang Kau berikan dan jauhkan kami dari api neraka. Setelah saling menyuapin, kemudian saling memberikan minum. Yang digunakan untuk minum adalah air yang bening atau air putih, dengan harapan semoga mempelai apa yang akan dimulai dalam berpikir, berbicara, juga bekerja harus dengan pikiran yang bening atau jernih. Ada satu tambahan dari Pak Sarto, ini adalah putra pertama, putri pertama, jarang yang melakukan bubak kawah. Ini ada acara tambahan yaitu bubak kawah. Punya anak perempuan yang pertama, apabila pada waktunya punya suami, ini ada acara bubak kawah. Maka Pak Sarto menggunakan kesempatan ini sebelum acara dilanjutkan resepsi, maka ada acara bubak kawah. Adapun bubak kawah ini, barang-barang yang diperlukan adalah pisang raja 2 sisir atau setangkep sebagai simbol bahwa hari ini di Pademangan ada raja sekalian. Juga tidak ketinggalan ada kelapa muda yang disebut kalau di Jawa adalah degan. Itu kiasan dari kata-kata kesampaian atau katekan. Maka menggunakan degan adalah hajatnya Pak Sarto telah kesampaian. Kemudian ada simbol, bukan saji tapi simbol, yaitu ada kendogo. Ada kendogo mulyo, juga ada kendogo kencono. Sebagai simbol, kendogo kencono adalah tabungan. Jadi petani itu setiap panen jangan dihabiskan. Sebagian harus ditabung, digunakan untuk hari berikutnya. Kalau yang dari sawah, dari ladang belum pulang atau belum panen lagi, maka tabungan tidak boleh dirusak. Kendogo mulyo
Kendogo Kencono ini adalah pasangan, bahkan seperti laki dan perempuan, suami dan istri, semua di dalam dunia ini telah terkias, juga tergaris keras oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Ar-Rum, wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum ajwa litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la ayatil liqaumin yatafakkarun. Yang artinya semua yang ada di dunia ini berpasang-pasangan. Ada siang, ada malam, ada kanan, ada kiri, termasuk ada laki, ada perempuan. Ini tergambar. Maka pada umumnya masyarakat Jawa masih berpegang teguh dengan acara bubak kawah. Bubak kawah akan saya mulai supaya acara ini bisa berjalan dengan baik, maka saya akan menggunakan sebagian dari bahasanya, saya rubah menjadi bahasa campuran antara bahasa Jawa dengan bahasa Indonesia, juga bahasa Jawa lama. Niat ingsun anyebut asmane Gusti Allah ingkang Maha Murah lan ingkang Maha Agung. Ing dinten mriki wonten ing bale pawiwahan pademangan hadiningrat Bapak Sarto sekalian garwa ana tepi darmaning gesang niat bubak kawah. Pak Sarto kalih Bu Sarto ngadeg Pak niki dibuka piyambak niki Bapak niki sajuga arsa hambuka tutuping kendaga kabuka. Sampun kabuka, sampun katawis katingal, pun bapa larta amirsani wujute sandang pangan papan ingon-ingon kebo sapi bebek iwen ora kurang sandang ora kurang pangan berkah waluya nggone ngurusi anake nganti sekolah sarjana akuntansi. Muga-muga diberkahi kalih Gusti Allah. Ibu ugi ambuka jroning kendhaka wujute kendhaga kencana. Sesimpenan kan ora bakal entek iso diturunke temurun. Wujute mas-masan kayu jati Tegal Sawah lan sak penunggalane diturunke menyang putra putrine sarta turune iwit sak menika. Itu adalah doa bahasa Jawa pada zaman dulu yang ngajarkan adalah wali. Kemudian saya jelaskan Pak Sarto dan Bu Sarto ini juga sama dulunya jaka dan perawan, saling mengenal kemudian berumah tangga. Setelah berumah tangga saling mengenal kemudian mencintai. Pada Pak Sarto nalika saresmi jroning sak bulan Bu Sarto rasane males, 2 bulan rasane minta segala sesuatu, tapi kalau dibelikan tidak dimakan dan tidak dipakai, yang disebut adalah nyidam. Bulan ketiga rasanya ada sesuatu, ada yang ada dalam perut. Sampai bulan keempat ada yang bergerak-gerak, jabang bayi
wis mulai ana daging getih balung nanging urung cukup panca indra jroning 4 sasi kudu digenepi bapakane maca surat Allahu la ilaha illallah wallahu akbar alam gondar gandir 4 sasi. Ingkang kakung utawi Pak Sarto kedah sabar crantos nek bojone sampun badan kalih. Jroning 5 wulan saya gedhe nanging mboten males dadi sregep jalaran bayine pun mboten rewel. 6 sasi tambah saya ngrayah 7 sasi goyang-goyang kalamun mijil saking margoina cenger menika sampun gesang ananging saluku juga suku tunggal jabang bayi 8 sasi songo candra jedul gegerake tangga teparo lan sedulur ning disebur babaran. Babaran jroning 9 sasi 10 wengi Pak Sarto rasa seneng yang biasanya dipanggil Mas dadi bapak, yang dipanggil Dek menjadi ibu, berarti berdua menjadi 3. Ada bapak, ada ibu, ada anak. Anak dibimbing, dikasih contoh, diberi pelajaran, diayomi, disekolahkan sampai pinter. Sekolahnya sarjana akuntansi. Jroning sekolah antuk kenal kalih Mas Riko. Jroning kenalan saya tresna, saya cedak matur kalih ingkang bapa lan ingkang ibu maringi sanggup ngrabekake Mas Rio Firdiani sarjana komputer rabi oleh Mbak Diko. Wus pepasangan gegadangan melek bareng mlaku bareng dolan bareng turu bareng. Muga-muga Mas Riko ndang duwe anak keturunan kaya liya lan liyane pinangka kanggo paning sete wongne jejodohan. Tansah sumendhe kalih Kang Maha Kuwasa. Sanajan iso tuku omah, iso tuku sawah, iso rukun karo tangga teparo ora lali ngibadahe nyang Mekah Madinah, iso kanggo gawe karo wong tangga, iso kanggo gawe karo kanca, iso kanggo gawe karo sedulur, nuwake sedulur ning disebut keluarga sakinah mawaddah warahmah. Angsalipun ngengen Pak Sarto kurang luwih setahun ajeng mantu, sakniki sampun kelampahan ingkang dipun semayani bubak kawah mawi ngunjuk degan. Artine wis ketekanan utawa wis kelakon pun monggo dibuka niki diunjuk. Alhamdulillah, pripun rasane Pak? Seger sumyah kanggo wong saomah. Amin. Terus manteni. Nduk, dole iki janjine wong tua.
kalamun mengko kowe wis tekaning gawe sing diarani tekan. Mongko dina iki wis kalekan apa dadi penyuwunku diparengke karo Sing Maha Kuwasa. Moko sesenana wong sak dulur ingkang sami nggawe pawiwahan, anakku wis brayan kelakon ngombe degan. Pak Sarto lajengaken niki jenenge gedang, Pak. Panjenengan mendhet siji. Monggo ngadeg. Menjet setunggal. Panjenengan buka, Pak. Bilangke bojone ta, Pak, punapa ya alon-alon mawon. Pak Sarto ngladeni padha butuhe ndulang Bu Sarto. Alhamdulillah, pripun rasane, Bu? Gantian Bu Sarto, bubak kawah ndulang Pak Sarto. Monggo, Pak. Pripun rasane, Pak? Manis. Apa pedes tak rasake? Apa sing pedes tak rasake? Dadi bapakane kalih ibune niki mangan sing padha rasane sanajan udute beda. Mantene juga demikian. Anak pertama bubak kawah. Kalau yang laki yang nyuapin istrinya dong yang. Nah, kasih istrinya. Nah, tangannya. Alah, sampun cekap adicara bubak kawah. Mbok pilih candhaipun Bapak. Ampun ditutupi mantene. Mohon mriku mawon, Ampun nutupi manten. Maceng mriku, Pak. Wis ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa ala nikmatillah wala haula wala quwata illa billah. Kesempatan ini yang disebut adalah tanggung jawab penyelenggara acara ini menyampaikan sambutan. Yang pertama, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Zat yang Maha Kuasa yang telah memberikan kesempatan kepada kita semua hari ini. Apa yang direncanakan beberapa bulan yang lalu telah tercapai atau sedang berlangsung dalam keadaan baik. Yang biasanya hujan enggak hujan, yang biasa panas banget ya enggak panas. Alhamdulillah. Maka Pak Besan berdua ini menyampaikan syukur kepada Allah. Semoga semua yang hadir dalam keadaan sehat dan kembalinya membawa rezeki yang melimpah. Ucapan selamat datang dan terima kasih kepada segenap para tamu. Mudah-mudahan langkah kaki Bapak Ibu sekalian yang hadir menjadikan sumbangsih kepada kami dan diganti oleh Allah Subhanahu wa taala yang berlipat ganda. Selanjutnya ucapan terima kasih kepada Bu Haji Rias, Bu Haji Ati beserta Pak Haji Parni yang telah berkenan merias anak-anak kami, keluarga kami melengkapi acara ini. Juga tukang syuting, tukang foto, campur sari hiburan, juga segenap tetangga kami, keluarga kami yang telah membantu kami. Mudah-mudahan semuanya sehat. Selanjutnya terima kasih kepada pemerintah atau pengelola gedung ini yang telah berkenan meminjamkan kami sementara untuk ajang pawiwahan. Mudah-mudahan pemerintah selalu memperhatikan masyarakat kecil semakin hari untuk ajang pawiwahan atau acara kecil, masyarakat kecil kumpul-kumpul semakin sulit. Adapun gedung yang tersedia juga belum banyak. Tapi yang sudah ada bisa digunakan. Maka Besan berdua mengaturkan terima kasih kepada pengelola gedung
semoga sehat dan gedung ini bisa digunakan terus menerus. Selanjutnya terima kasih kepada segenap pendukung baik dari mana, dari daerah maupun yang seputaran Jakarta. Luang waktunya yang dari daerah sudah beberapa hari ada di sini. Mudahan Bapak Ibu Simbah selalu sehat walafiat. Yang terakhir, doa dan restu menyertai anak-anak kami yang beberapa jam berikrar melangsungkan ijab kabul hidup bersama, sehidup sepenanggungan, semoga bahagia selalu. Kiranya kami penyelenggara hajat, apapun kemampuan kami selalu terbatas tanpa ada bantuan dari segenap tetangga kami, keluarga kami berdua tidak bisa apa-apa. Maka ucapan yang baik-baik adalah terima kasih, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan yang terbaik. Salaman, Pak. Manusia merencanakan untuk yang terbaik, namun Allah Subhanahu wa taala yang akan berikan kabul. Mari kita serahkan kepada Allah. Kepada segenap para tamu non muslim silahkan berdoa sesuai dengan keyakinan, dan mari kita yang muslim berdoa sesuai dengan ajaran yang telah kita terima bersama. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Innallaha wa malaikatuhu shollu ala nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina. Tabarakta radhiyallahu an kulli sahabati Rasulullah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdam syakirin, hamdam na'imin, hamdam yu'afi ma huwa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhal karim adimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman. Ala sayyidina Muhammadin ilati tanalu bil ngukot wa tangfariju bil qurrabatu dabil awaid wa tunalu bi rahi wa kusnul qawatimi wa istajqal qawma wa jil karim wa ala ali wa sahbihi fi kulli lamati manafasim bi antati kulli malumilak. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Wa sallallahu ala sayyidina wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Acara selesai, Mas Dul dilanjutkan sampai paripurna. Matur nuwun.
aja sumelang wong ayu cerah foto dijantung ABS Audio Sound System kepranan soleh hatiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita kang sulit yo wicaksana lan lega ing karya kebralan solaprawane nyoto lantip wasise wicara wiraka sarata wirama nyata dika wanita kang sulistya jroning batin tuwa rasa tresna kang saya ngrembaka rino kelawan wengi sliramu tak anti-anti wong ayu tak ipi-ipi saka sorote netramu netra sela wasise raluput panggraitanmu ana tresno sakjroning atiku prenggo tani yo hey oh kepranan jroning atiku nalikane sepisan ketemu dasar wanita kang sulistya wicaksana lan lega ing karya kepranan solaprawane nyata lantip wasise wicara wiraka sarata wirama nyata dika priya kang sulistya jroning batin tuwa rasa tresna kang saya ngrembaka
dino kelawan wengi sliramu tak anti-anti wong ayu tak impi-impi. Suaraku tek malih. Kok kaya yudu aku iki? Saka soroting netramu Ela-sela sajroning atinku reluput panggraitanmu ana tresno sajroning atiku.
padha lara lapa tau ketemu wis sak mestine lali aku mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku dadi tombo kangenku bali eling nalika iku sepi rasane wektu pian ucul dhewe nglangu terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame kuyup rukun seneng atine gelang anting ali-ali sak tulis kanggo tembok kangen iki rasa sak mimpi turung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari Gondani Prapoto Cijantung ABS Audio Sound System wis lali sliramu kesemono yen dolan karo aku pancen wis suwe ora tau ketemu wis sak mestine lali aku mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku dadi otobo kangenku bali eling nalika iku sepi rasane yen tulung ucul dhewe langu terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine gelang anting ali-ali satulit kanggo tampa kangen iki rasa satimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari prasasat mimpi durung butuh
rasa kangen wis bisa mari